Blitar zaman Jepang nate kapan peta berontak sing dipipit sepriati Blitar nyimpen amune sang nata Majapahit ana candi Panataran Blitar Blitar nyimpen amune sang nata bisa kang bisa nyawijine Nuswantara kabukana sing kondang kalaka ana tata Blitar lahir cilik ora Blitar dadi kembang lambe ora mokal kakek sing padha nyata yen to geni ngurupake semangate yen to banyu yen to banyu bakal lagi patrioti sasarangan tembang tetepangan Blitar Yo Suryo Wijaya Adem Ayem Audio Sound System Katur panjenengan sedaya Edi Pendi gunung kelot sing ngayomi Blitar Blitar zaman Jepang nate gampang Pata berontak peta berontak sing dipipit sepriati Blitar nyimpen amune sang nata Majapahit Majapahit ana candi Panataran Blitar Blitar nyimpen amune sang nata proklamatan lan presiden kang kapisan ana cerita jare pati Gajah Mada ingkang bisa nyawijene Nuswantara lan kepung karna sing kondang kaloka eneng tlatah Blitar lahir cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatane yen to keni ora pake mangate banyu
yen to banyu nukula ge patrioti sing mungkin senepeleni maning kisah wis ngelarani batin riko dadi kelo mergo ison wis suloyo pungkasane ison riko saiki pura rasana sepine ati dong sing ana riko dino isun kaya sing duwe daya sono rasa urip sapitan pariko duh Gusti tolong kula dikuyatno ngadepi cobane urip hampa sangga rasane sing sanggup ison kadho tanpa riko ison njaluk sepuro Kadot